pimpine sepi mamboro. Ayo, sepisan meneh gantungi jen kowe jen. Kowe apa sing bakal mati? Yen pancen kaya apa sing bakal pakai bakal Ayo. Prajurit sing sekti Mahambara maju sejangkah lakon tak gedeng sirahmu jerbabah gering-gering merangsang iki kebon jambunan iki lho pekatodianan. Kowe malah dadi kebo wadon. Ora sah gelut, ora sah tukar padu ki Kaporo Taman Sari sida dadi budaya sing cantik ndang ditampilke. Ayo do damai wae do pacaran. Kowe tak gendong apa aku mbok gendong? Ya wes, ayo Mas, aku kowe tak gendong kene, tak gendong kene. Kene tak gendong, ayo kene. Tenan.
angin kula. Sing sayang Aku ora babar pisan ora wedi dalan saya. Piye? Waduh. tatun hisi Yang Mas Prabu Suryodara. Dadi kuwi to kebudak. Nggih. Boten Kowe, badhe kula temen- selaki. Nggih. Kula melek dateng Palenggan. Wonten ing pasir. Yen ngono kuwi padha karo ngemut-mut gula krasa legi bakal keuntal sakarune. Ya. Ora mung aku sing tak ulungake, negara tak paringake waton kowe bisa nglangkahi kangge. Oh, takut jek Ayo, Islam. Sampun dados grojogan. Iki sampean bakal kelakon dadi ratu. Kang Mas sampean pun Sedo. Wedal samenika. Palungguan wonten ing keprabon sampun kumplang. Saniki kedah kados pundi? ayo aku sing dadi ratu angge. Oleh kagek. Monggo, monggo. Ayo